Karena kita itu mesti mangan rezekine wong liya. Misale aku dikei Mustafa, Mustafa ya kok wong akeh. Engko wong akeh kok wong akeh. Misale sampean sedakoh ning wong, duwee bojo, kadang duwee kancam. Kok mergawe, Gus, lho sing lintarno ya kancam. Nggih mboten. Lha nggih toh, misale kok mergawe mu, kuwi entuk pekerjaan sing lintarno sapa? Kanca. Gua pertama nglamar duwee mertua. Wonge kita ku ora iso sistem sosial. Mulanya gerdu ngoh wali jamil muslimina al muslimat wal muminina wal mukmin. saya ki wong doego do wahabi sing wahabi to, no sing no to, muhammadiyah sing muhammadiyah to. Leyo dungan ini saya ki diwali to nenggoni Quran nih hadis hadis wali kelompok kulot to. Yo rao no gerdu ngoh wali jamil muslimina wal muslimat wal mu'minina lah. Lu ngobatin wali jamii kok kelakuan nih orang apa? Wali jami marah ini gue hati-hati ya lah enten marah ini mulanya ilmu ini dora barokah buat tenang sal gitu jadi wong kon sering dengo wong marham umatan allah muhammad biaya pejabat itu yo penting wong neng dalan-dalan yo penting wong sing jagongan neng ratan-ratan yo penting oh no wong kecelakaan ditulungi wong itikaf ning masjid <coughs> jadi pangeran nak gaya, tim sar secara nasional udah ada nawa wong dalah jagongan neng ratan itu tim sar nasional paling cepat bekerja Ya nang kecelakaan pertama sing nulungi ya wong nganggur-nganggur ning dalan-dalan. Sak donya lho, sak Indonesia sak. misalnya misale wong ning masjid kabeh ana wong ning dalan kecelakaan sapa sing nulungi? Ya, Nggih mboten. Kuwi ya, arah ra sunah pangeran, tapi kuwi yo fatwa, kesunatan urip ning dalan yo ora ana fatwane. Ya pangeran kersakno ngoten. Ana wong lunga tenang teko dalu, mergo barokah wong kedonyan. Wong nang ati dalu tepono tukang ojek tenang wae jadi tukang ojek yang nanti dalu dihukumi kedonyan tapi nyelamat nawa ngakeh wong tuh nggak dalu pede mereka tukang nawa ojek jadi pangeran itu semua tentang sunnah malah coba adili di wong sing itikaf di masjid tuh sok suci karena peran sosialnya tinggi sini dalan dalan itu semua pangeran kersane tapi kok ke nih nak nawa sini dalan lu di bang itikaf lu sini dalan tukang wong ya pirang-pirang Iis yes, menengahi, pokoknya kiri dadi tradisi pengiraan umbar. Nong, orang melok sedadi pengiraan kok kecangkeman. Seben tak no usah. Faham, iya nak orang melok sedadi pengiraan, rosanak kok kecangkeman. Kulau melani sering, nang. Ndunga kusti, tangan-tangan kulau ini perlu ngomong, ya tentunya. Umpatnya ini gadaanin apa, jenengan. tapi ora ngomong, ya buatan angsal. Kulau-kulau amat jarekan fatwa, ya akhirnya kulau pahpoh ngatain Nah, Lamun ana ayat-ayat ngene iki mansuh. Wong wedok sing tukang zina, nek ora dine kai wong saleh nakal terus. Nek dine nganggo wong iso mari. Mulane ayat iki mansukah. Tapi ya tetep ana larangan potensi sing saleh katut. Ya ana. Lamun ana saiki ayat iki mansuh terserah masing-masing. Ing masing. nah, ulama sing prostasine jare khasun bihi. zaman sahabat. Saiki wis ora. Ya lucu. Quran dituruna kanggo mate nabi kabeh kok khusus apa? sohab iki yo kawel iki yo lucu padha dene iki ora cerdas <bathroom> ngene padha iki pentinge ngaji kene kancanan wong nakal iku kata ulama sing diarani sunat nak menawa proses nobat, no. tapi sing diarani haram pirang-pirang nak menawa kuwe singkah, kak datang indonesiano kata sanget yen wali songo kados kali jogo kon nancani wong abangan-abangan daerah kidul ya ana wali sing ora seneng ngene iku kados jafar sodik sunan kudus semacam. saat ini gus gus kita gitu kata tuh gus gus yang mau bina wong nakal yang kuat lah tentang Indonesia ini alhamdulillah gus gus yang ngotot nunggu gitu kuat ayo manfaat tenan nganti yo ya manfaat tenan terus ngaji tentang dalam istiqosa mulang saya tentang dalan dalan saya manfaat ya sing penting orang katut tuh kau catatan nih orang kata kata tuh gus gus tentang tegaler jo tentang pulau soko loh kata sing kenal Nanti acara ngundang mau nakal-nakal, betul ngundang kiai gus, mau kiai ya ngundang sekoro, sapi rasa diundang. Ngene ngene iki rak perlu diundang. Wong <laughs> panate roh dhewe. Gus ketemu alumni niki, alumni ne pondok. Padha <gus> kiyene ora diundang. Kapan suhu teka ne? Waktu <gus> gudang elek bareng sing teko preman malah disambut. Mane takoki kena apa, Bro? Ya iku sing perlu ditobatno nek kowe ora. Ngekata, sing ijdihad ngono niku genapa? Katok zaman sahabat pun kaada. dadi sing penting iku ikhlas nggih niate ikhlas ana kepastian hukum tapi kita ra lana a'maluna wa lakum napa amalukum la hujjata bainana wa bainakum la ghaira sa'ban Allahu yasma'u bainana sepadha ra roe ngene wae ana ana wong wedok rondo ayu wong saleh bido iku iso luwih luwe apik mergo dadi bojone kok nglairna wong saleh saleh tapi nak dibidung fasek lahir nong fasek fasek. Kalau saya wong soleh bido, ruhen ya wong curiga, kiai kok ngono. Tapi nak kasil dirabi kok lahir wong soleh. Suatu saat wong lagi sadar, wah mbak iku hikmah dirabi kiai, anak eh kiai. Padahal di sini wongnya katoan cekal. cekak. tapi jadi dileme ngenteni ini bar mati, ngenteni <laughs> bar mati terbukti anak eh kiai wong lagi ngenang. Wah mbak ruhen ngono anu wong bijak. <laughs> lah wong katoan cekak dirabi deh neng lahir nong kiai ya, ya, tapi pas ije urep kaya opo citrane baru kan <laughs> mau lagi <lahir. laughs> lah itu serem ulama aku sing paling ngerti itu ngitungan fatwa lo itu paling ngerti lah orang soleh orang ulama kan us terai lo ngono harus boleh ngono harus us kaya lo terai lah mulane sahabat sahabat sing alim alimnya tahu ngelamar lo nanti piewe tahu senajan tora kabe gini fukoro nggak jirin tahu dua niat ngelamar Artine kowe ora usah sok suci, menek kowe sohabet e tau nduwe niat. Ngono, mulane biasa ora usah sok suci ki biasa. Kados kulo ngono kulo biasa kok wong awam ngono. Wis dihormati wong biasa, dipisani biasa, disalahfahami biasa, pokoke tak tantang pas ketemu pangeran pareng di ngono kulo wis pokoke pede. Lah nek ngeloro aku pas ketemu pangeran ku pareng sopo? Kulo pede mawon wis. Ngono model yo boleh paling model khaset modal Model khaset kuwi Abot nglangkai neraka kaboten. Kulap Al-Qur'an, roko ora wahani nyekso ngapal quran Gas. Gasoban. Wes jelas ati sapa ora bakal nyekso ati sing ngadai Qur'an. Ya ana sing tau Qur'an wis wrusut ya abot, waduh aih. Sucal lucu ngene iki Faham ge, ini jelas ya ana fuqaraul muhajirin sing gadha niat bahoyal musyrikin. dadi kudu nuju no, wong bodo steril sak sucine sahabat tahe nggih tau di niat ngoten. Da iku harame iku haram abadi mergo wis mansuh so, wa ankihul ayyama minkum min ibadikum wa imaikum. Wa ankihulana kana sira ayama ing pira-pira um, wedok sing legon, sing legam sing ora napa. Cek ora mriki napa wong wedok wong ya cek rondo cek prawan tapi ora bojone wong kaya ngono. legan. Nek nah, Arab niku pokoke ngaten iki. Nak legan iku ayama, nak bojone wong musyona oh, utawa bojone wong napa musyona. Lah sing ra isa dikhalaloi iku bojone kasus, kasus TKW iku serangel. Kadang kan kita darani nggih, misale TKW rondo utawa perawan. Kita iso husnudzon nak menawa diwaleni hakim. Paham nggih, diwaleni napa? Hakim. Kan waline ning Indonesia kan ngluwihe rong marhalah toh? Lah ya misale ana TKW hamil ning Arab. Ora oh, bojone wong. Kuwi husnudzon iku sik iso. Nak menawa dikawekno hakim, paham nggih? Oh husnudzon kliru ora apa-apa kan. Se tapi nek suudzon kliru bahaya. Lah tapi ning Arab Saudi ra ono surat nek hakim kan ra muhakam. Misalnya, nak e pra gelem kiai, no hakim kan no cara faqih nak no muhakkam. Tapi masalahe sringe bojone wong. Neng Indonesia iki lho de bojo, ya ora pegatan lae iku angel halal. Paham <tuh> sing kok maksud. Lae iku nak iku binasul Quran ra oleh kan wal muhsonatu minan nisa. Dadi sing dikharamno iku kan pitu nasab. Ya sing pitu nasab ketambahan sitok bojone. wo sing pitun kan jelas khurima assalikum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum amma, wa ammahatukum wa khalatukum wa akhi wa banatul ukhti mumpun niku nasab terus ketambahan nasab birodoh nggih terusane ayat terus-terus wa akhwatukum minar ro'ah terus terakhir wal muhsanatu minan nisa Bujuni. Wah, wis ora iso kene. Ora iso. Ora iso, ora ana peluang kene. Wes pokoke lah-lah ora ono. Rugi agak diterakno tok lo ora apa-apa kowe. rondo, kuwi beda. Iku iso ana kemungkinan anak niat trabi tenan. Iku berarti nazar lilhibbah. Tapi nek bojone wong wis tutup rapat wis. Tek wis. Kecuali sing lanang buat provokasi ben megek. Ha ha ha!